Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke petani muda bolo. Saya ada mencari tanduran lombok sing di semai kae bolo. Sing nang potrai kurang apik. Soalnya bulungane kurang gede bolo. Jadi akare ra iso piye ya. Kurang sip lah pokoknya. Makanya wingi tak pindahi nang media tanam sing nang lemah kae bolo. Botol-botol bekas kae. Gitu guys, tak pindahi wingi bolo. Sing tak pindahi yo alhamdulillah do urip. Mangga aman. Soalnya iki wingi tak wis tebok bolong sore. Daun pisang terus kita kasih kompos jamu. Alhamdulillah urip bolo. Ra ono sing layu, ra ono sing clear. Meng panggonane sing kinyeme lombok iki kerep di omah tawon bolo. Neng kepian tak usir terus, jadi tawon iki rene wae, wah jan nyebeli tenan. Ya aku ngecar ngene iki rong dina pisan bolo. Biasane esuk sore ning wingi mergo gek lunga kae, dadi yo kadang mentok-mentoke rong dina pisan paling suwi maksudnya. Nek apike tetep esuk sore ya. Paling ngecar ngene iki jan apike esuk karo sore, nek awan ra ono bolo. Awan ngliyer nek wite dicer awan-awan. Mencari ming sidik-sidik ini iki. Nek kokean mesake malah bosok oyote biasane ngono iki bolo. Di media semene gur ngawur ya aku bolo. Nggo bagor terus diingkupke ke anu nggon pring kuwi ndelok yo ndek akal kok ngene ngono lho bolo. Kalau mesake weruh-weruh sing wit ning potre mau dalem makae nek dinenggake terus mesake bolo. Kudu lek pindah nek iso. Makane terus tak pindah kene. Alhamdulillah yo ora ono sing mati tandurane, aman. Nah, iki malah wis digdi sing nang botol bekas ini iki karang saka cilik tenan. Saka sepesak pira ya bolo. Paling nah saiki bolo. Iki saiki lumayan rada gede ya. Bolo banyune wis entek iki. Wayahe ngisi neh. Oke, dilanjut neh. Ibar tak isi bolo. Biasanya sampeyan iki ora gur cukup sak botol ya. Biasanya 2, 3. Tergantung wite iki ketambahan sing nang bagor iki ya rada lumayan bolo. Meh gliyeng iki. Tandurane alum bolo. Kurang imune kurang kuat di paling. Oke bolo lanjut neh. Mau ono tanggane takon-takon. Kayak nandur piye kok iso do urip ngono lah, untuk botol bekas piye lemah. Urip bolo ngono kuwi. Nyatane ya bolo iki ming awal-awal iki minggu pupuk kandang tak campur lemah. Mulai ngecari sing sregep jenan, makane ya piye ya karang sing jenenge tani iki ya
suka duka bolo, kadang ya wite do mati, kadang urip ra mesti to. Sampai angger le usaha tenanan insyaallah tetep do urip bolo. Iki sing rada gede bolo. Oke bolo, kita lanjutkan lagi mau tanggane meneh bolo, nyedak-nyedak takon-takon. Biasa to nek ana wong tetandur karang aku le nandur ya nang sawah dadi ana wong do liwat akeh bolo. Tanduran sing nang kono kae mau tak pindahi rene bolo. Lho. Soalnya kepanasan dadi antara gede-gedene buah kan do beda bolo. Iki asli kene, iki asli kene bolo. Sing pindahan ngarepan iki ya. Wis muga-muga paringi urip kabeh. Ben esuk nek lahane wis siap ngirik nanturke bolo. Sing urung tak cer gur sing nang wadah meletek kuwi bolo, urung tak cer iki. Nggone kaya ngene bolo angel, nggone angel. Tapi panggah tak cor, tapi kok sik. Ora nyangka bolo ya, ming dipindah nang bagor wae lemah ini ya panggah urip. Iki sing urung tak pindah bolo, sekitar pirang wit ya 100 kurang mungkin ya, soalnya iki do mati bolo. Iki mati garing, iki padha mati akeh bolo. 5 witan lah sing mati perkiraan ya. Nek nandur ketok urip kabeh nak didelok barang mari penak to bolo. Dadi tandurane iki urip ono srit. Isine pindah ngisor ae bolo iki kepanasan nang nduri. Pindah kene ae. Ben saya sip. Oke, mungkin cukup tekan kene saya bolo, dilanjut sesuk meneh. Iki wis bar pengacoran giri apa nunggu ya. Pas pokoknya bendina hariane ngene iki bolo ngecor-ngecori tanduran. Semoga-moga manfaat. Jangan lupa yang baru bergabung like, comment, subscribe ya, ben ora ketinggalan video-video tentang percapian. Oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton.